sapa sing bakal mepalangi karepku nggone bayang-bayang marang Semar Badranaya mesti bakal tak katut ge dosane ha nek ngono aku sing arep katut ge dosane lho nek pancen kowe dadi pepalangi Durna kowe tak katut ge dosane fake apa gong fake fake iki apa kuwi lho sing dingolesi weteng kuwi lho fake iki maksude oh wis tok berarti ki masalahe ora karo Semar saiki dipindah masalahe karo Bagong mergo sampeyan ngendikake sapa sing ngepalangi karepe Durna tetep dadi mungsuhe Begawan Durna aku sing dadi pepalang lho apa kowe wani karo aku lho aku tak takon kapan aku rawani karo kowe aku tak takon wis kapan wiwit Bagong cenger lahir saka ngendi Pak mbuh Bagongnya asli sapa Pak mbuh aku ora caturan wiwit Bagong lahir cenger saka wetenge Simbok sapa mbuh Bagongnya karo sapa ora wedi watone gegarane siji bener wis kuwi tok nek aku bener aja kok menungso dewa mudhun wae Bagong ora gigrik Gong lambene sing apik Gong kok nyebut dewa barang iki lho wah pokoke waduh modar kowe nek Bathara Narada apa Bathara Guru tekan kene piye ya ora dewa wis kok molak-malik to kowe heeh aku ya ngedeg-deg ya wong ki menggo sumbare kok senengane medan-medani truk dewa mudhun aku ora wedi dadi sampean ora usah gleleng apa rumasamu sampean nggo soto Kurawa pirang-pirang dianggep Bagong wedi karo sampean lho nek ngono kowe wani karo Begawan Durna sing wedeni awakmu wonten iso nglangkai batange Bagong buaya Semar Badranaya oh lakon